Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa la qawla wa la quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na fi wa fi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa a'ada alaina fi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu maliki akmadu rabbilah khairu maliki musolliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilin nasarofa wa astainu hafi alfiya maqasidun nakwi biya makwiya tuqaribul absa bilafdin mungjazi wa tabsutul batla biwa'din mungjazi watak tadi ridon binggoiri sukti faikotan alfiyata beni mukti wawa bisabkin kaizun tafdilan mustaujibun sana iyal jamilah wallahu yakti bihibatin wa firoli walahu fi darujatil akhirah. Kola ngendika sapa Muhammadun Kyai Muhammad, huwa utawi Kyai Muhammad iku ibnu Malikin, putra lanange Ibnu Malik. Akmadu muji sapa ingsun Rabbi ing pangeran ingsun. Allah rupane Allah. Khairu malikin kali luwe baguse endat kang ngratoni. Musolian kali kang nyuwunake rahmat takdim alan nabiyyi ing atase Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al Mustafa kang dipilih wa alihi lan keluargane Nabi al mustakmilina kang amre nyempurnaake kabeh asarufa ing kemuliaan wa astainu lan nyuwun pitulung sapa ingsun Allah ing Allah fi alfiya ing dalem naduman qasidah kang bangsa 1000 bait. Maka sidun nakwi utawi kang disejo ilmu nahwu biha kelawan alfiya iku makwiyatun kang dimengku. Makfiyatun kang dimengku atau kang diemot apa maqasidun nakwi. Tukor ribu kang gampangake apa alfiyah atau markake ya kena ya. Tukor ribu kang gampangake apa alfiyah. Al aqsa ing makna kang adoh. Bilafdin kelawan lafat. Mujazin kang diringkes watab sutu lan beber opo alfiyah al batla ing peparing biwakdin kelawan janji mujazin kang dilestarikake watak tadi lan nupri watak tadi lan natrapi opo alfiyah ridon ing ridane wong kang belajar maca alfiyah binggoiri suktin kelawan tanpa bendu faikotan kali ngungkuli apa alfiyah alfiyata beni mukti ing alfiyae Ibnu Mukti wawa utawi Ibnu Mukti bisabkin sebab disiki iku kaizun wong kang merkuli sapa Ibnu Mukti tafdilan ing keutamaane mustaujibun iku wong kang ngekaki wong kang tepi atau wong kang ngekaki sana iya ing pengelem ingsun Imam Malik al jamila kang bagus wallahu utawi Allah iku yakti
iku yakti muga-muga nekani sapa Allah. Wawahu utawi Allah iku yakti. Iku yakti muga-muga ngukumi sapa Allah. Bihibatin kelawan pira-pira peparing wafiratin kang sempurna. Li marang ingsun Imam Malik walahu lan marang Ibnu Mukti fi darajatil akhirah. Fi darajatil akhirah ing dalem pira-pira derajate akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.